Jenenge orang gawe mumet sing mekanike ngono iki piye ya gelo ngono apa ya ngene iki. Kene anyar. Iya anyar. Ngono kae. Iki wis dipasang bener. Kaya iki ya modar ngono to gumun iki. Iki. Nah, gulung blas iki. Ngene iki. Oh iya anyar. Oh ya masang iki yo bener to. Wong wis ana kene anggo luwih kepenak. Iki dicek yo ana strume to. Yo ono. Anyar yo modar. Ki opo iki? Salahku iki ngono opo, Jal? Jal. Iki mlebune yo bener nang kene iki. Nah, oke, ngegron ke. Tak demok kene ngegron. Oke. Iya bener. Nganti tak angkat nang kene barang. Oke. Kene ora gelem didemuk iki ra napa-napane. Jan setan iki tenan.